tutupane gayenge ora jamak-jamak ya nduk ya. Iya, Mak. Wis dicukupke semene sik le seneng-seneng le geguyon. Mergo nek sing jenenge seneng-seneng utawa geguyon nek kakean ki ya ora apik to, Nduk. Iya, Mak. Wis ayo gek neruske laku. Ayo, Mak, tak derekke. Tansah marapamuring sukma Silukmaya winaywa ing asepi simenteleng ing kalbu pambukaning warana dalan saking leplape ngaluyup binapa sating sumpena tumusuping rasa jati sini gak semanten gak diucapo ingkang medal njawi Raden Werkudara ngawi dhateng para putra kumlawe ing asta ingkang pindha kumlebreting dwaja karya ageting galih para putra solah nyopating blabar ya mina kateping jala. Micil saking jroning praja mapan ana ing madyaning alaga kundang ing prawadya sawega pasara tambur miyang suling pandhen taludak miwa bandera kakandha mawa arna warna pindha colotyana seri kawuryan Rama Kyai kepareng ingkang putra pun pun kadut kaca jumadung dawuh nadyan ingkang putra pun Antarja ugi nyadung dawuh Rama Kyai piye Pak aku ya nyadung dawuh apa wigatine pananggilan mau iki wah Gatot Antarja wadene Antasena wonten timbalan dawuh Rama Kyai wonten timbalan dawuh Rama Kyai piye Pak ana apa kok sajak Nyolowadi iki jane iki ana apa kok nganti gembrobyos kaya ngono kuwi wah ngerti ya ngger anakku kalenggan iki negara Ngamarta
ginandang pagebluk ya merga seka ilange pusaka Jamus Kalimasada. Kyai Jumat pustaka Jamus Kalimasada ical ya ilang. Wah, nanging manut dawuhe pengendikane wakmu Kresna. Ilanging Jamus Kalimasada kuwi merga dicolong maling. Wah. Menawi dipun cidra lajeng sinten ingkang wantun nyidra? Wah, iki abot. Merga manut dawuhe Kresna kakangku, sing nyolong Jamus Kalimasada jebul isih keluarga dhewe. Monggo bapakmu ya wis saguh dipasrahi nyekel malinge. Lan wis dipasrahi supaya ngukum pati. Kula aturi ngendika, sinten malingipun? Ih, Rama Kyai. Sinten malingipun? Sapa Pak malinge, Pak? Ndang ngomongo ning kene. Wah. Jebul malinge adimu Tanjung Anom ya kuwi Abimanyu. Royai, menapa mboten klentu pamireng kula? Kados boten pinanggih nalar adi kula pun Abimanyu dados Duratmaka. Wah, maune aku dhewe ora percaya. Nanging manut dawuhe wakmu Kresna, kasunyatane pancen mangkono. Wah, Gatot, mboten dawuh Kanjeng Rama. Ayo melu aku. Goleki adimu Abimanyu. Nek pancen maling Abimanyu, aku kudu tegel. Oh, Kang. Kakang Antareja iki arep nendi? Arep nendi? Ya nututi Dimas Gatotkaca nderek Kanjeng Rama Hyang Werkudara. Goleki Dimas Abimanyu sing nyatane saiki wis dadi maling. Kakang Antareja ya percaya karo kabeh kuwi. Percaya ya, An? Ya jane ora percaya Dimas. Nek nyatane kuwi dawuhe Wa Kresna. Bener. Dawuhe Pak De Kresna ki ya bener aku ngerti. Ning ya apa ya terus mesti bener. Durung karuan kuwi iki bener lho. Merga tumrap aku. Iki tumrap aku. Iki Wa Kresna malah tak anggap dakwa sing durung karuan buktine. Dipikir lho, Kang. Lah banjur kepiye prayogane Dimas? Kang ngene, Abimanyu iki dikepiye wae isih sedulur lan Kakang Antareja ya wis apal karo Abimanyu iki wonge kepiye. Ketoke kok ora ketemu ngakal nek Abimanyu wani tumindak ala. Dadi aja kemrungsung, aja gegabah. Wis saiki ngene. Bener lan orane babakan iki kudu ditaliti dhisik merga iki rasaku kok Cubriya karo Wa Kresna sing sajake lagiane kok beda. Cubriya kepiye Dimas? Wis to saiki ngene, Kakang Antareja, saiki ambles bumi. Mengko ngenteni aba-aba. Tegese aba-aba kuwi apa jenenge? Ya aba-aba ngono lho, kaya 1 2 3 yuk. Nah kuwi jenenge aba-aba. Oh iya ya Dimas. Pokoke ngenteni aba-abaku ya. Nek tak abani langsung jedul. Lah terus Dimas Antasena kowe aku tak nyeraki Pak De Kresna kae. Wis ya Kang, aja kesuwen gek ambles bumi. Engko takne aba-aba. Iya Dimas.
kala narapa Kresna tantula sanyakra ring Resi Jahnawisuta kamunggah kalih ing rata. Oh, maksudmu jagat madya weh. Oh, lajane gini iki gampang. Mblithuk para Pandhawa iki gampang nyatane. Aku wis kasembadan budidaya gawe ringking para Pandhawa. Gedene ngrenah patine Pandhawa. Kanthi sarana iki aku gawe rekodaya Abimanyu dak dakwa nyolong pustaka Jamus Kalimasada. Mongko Werkudara ya wis saguh bakal midana pati karo Abimanyu. Nek Werkudara ketemu Abimanyu mesti wae tanpa ditakoni makbres. Abimanyu mati. Oh, aduh kusik. Pandhawa malah banjur padha regejekan. Lagi niki yo gampang wae gawe rusaing para Pandhawa. Kasembadan sing dadi ancasku mung kari matur ana ngersane Prabu Duryudana. Mesti aku banjur dialem-alem disungga-sungga lan banjur bakal diparingi bebana sing akeh bali nang Astina. Iki lak yo putuku Antasena to. Putu-putu piye? Aku ki pernahe Puranamu, dudu putumu. Oh iya, Dik. Puranaku ya kowe iki. Heeh. Anakku Antasena piye, Pakde? Ana apa kok nyeraki aku? Ya omong arep takon wae kok. Jare Pakde Kresna mau dawuh nek adikku Abimanyu nyolong pusaka Kyai Jamus Kalimasada. Bener apa? Ya pancen bener mangkono, Nger Antasena. Lah kok Abimanyu ani nyolong Jamus Kalimasada kuwi kira-kira arep nggo apa ya, Dik? Aku kok penasaran ya aku ki. Kamu kok pusaka ya iso dicolong. Lah iya Antasena. Kira-kira arep nggo apa ya, Dik ya? Mbok menawa arep digadi